ati wo gemerger rasane atiku. Bareng rayang wiwit kegelung nganti tekan Pernojo. Kulup punta dewa sira iku ngijeni nganti tan kena pinitung uriping para manungsa ana telenging jagat iki nanging saka kungku manungsa ing tengah kegelung-geling ngamung sira kulup dene kang mangkono saerti minangka tandha yekti yen to sira bisa kuat nampa pirang-pirang penandhang ya kang abot ya kang enteng ya kang mulya ya kang sangsara lan sira ora gampang mutung ngadepi sawijining lakon kang pedes sarta perih miwah nggir Puntadewa jembaring dadamu kena kanggo ukuran pangucapmu ora kasurung dening rasa lamisan anane mung sarwa prasaja sira duwe watak berbudi bawa laksana tegese bawa laksana tepi janji yen muni ora ya ora yen muni iya iya nanging katimbang orane ucapmu keh iyane muga-muga nggonku nyandra sira kulup bisa dadi kasunyatan orang ngomongake ning pangucap wo ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami mekaten dawuh pangandika paduka kula anggap satunggaling wewangsun kautamin sinten malih sampun malih to ingkang nama paduka mekaten paring dawuh nadyan kula nampi deduka inggih dedukanipun wadipati tumraping Puntadewa kula anggap satunggaling mulang kautamin ingkang suka pitedah margining kaluhuran. Eh dalah bocah iki ya dari anakmu ajar ana ngono ajar ana basa ora kok pekok plembang plembung guneman rata tekan gone plembang plembung ndangak urungane rembukan titik sing cetha luwih wis sidur sungkana kae mesti anak dhewe sing dielek-elek lho iki kasunyatan guneman kok angel liyane mung butuh tok dadi wong tuwa kaya aku nek ora kuat tigane gampang putung tujuane aku nyang anakku sembodo apa-apa tak turuti apa-apa tak turuti ini sabab anggen paduka ngujar dhateng putrana wekasanipun sami bodho bodho rak turun kowe yen turun aku ora mokal ora ngerti aku ki sapa ya wis ya muga-muga kabeh anak-anakmu aja adoh kalawan para Pandhawa wis saken dawuh ah Bratasena ndi apa iki apamu iki lengenku iki bebaumu gedene ora beda kaya gadane sang Nyewang Yama mundak dina mundak gedhe mundak dina mundak dhuwur mundak dina mundak kenceng mundak dina mundak santosa yuh kuku kok semene tawane apa kuku kang semene tawane mau tau tok kethok iki ora mundak dawa miturut wandine yen pinuju ngapa yen aku ketemu mungsuh karo surung rasa kanepson ora kena disayuti kukuku mundak gedhe mundak dawa kowe lah dalah yen ngono upama perang kena kinarya gegaman wong taman kukuku mesti gulung koming apa bisa dibuktekake yen kepengin mbuktekke aku njaluk Kurawa papat kena ganyange kabeh Kurawa
Weh, papat toke ya kuat dong, semono gede ini kebiri. Iki bian kawan wiwit lahir. Mila dalah. Nadjan aku ranyu murupi ning krungu gotek ngakeh pancen mengkene. Lah Permadi, kula wonten pengendika ingkang dawuh. Kusik, waduh. Apek-apekku tumekrak. Kene ngopo iki, Mo? Nyotok brengosku. Lho, brengos mek kaya ngene landhep e. Ora mung brengos rambutku kabeh landhep. Kang mapan ana ngendi wae tetep landhep. Wae lah apa besok iso sarung wanita entaramu kaya ngono. Nyatane pengestu aku wis kelakon duwe bojo. Lho, dek kapan nggih? Pamantu dening Sang Hyang Ananta Puga dewaning ula. Wae lah entuk ula putah iki. Ya wis. Yo piyenen pancen kowe seneng sapa sing ngono ngalang-alangi wong tuwa iki pasti pe mung ndombani, ngono ta? Ning yo persaja yen kowe ndek bojo iki bojomu iki jenenge sapa lah tepungno. Ora kok weruh-weruh kedadian weruh-weruh kedadian ngono iki ra yo wong tuwa ribet ngrasake. Ayo Permadi. Wonten dawuh, kene maju anggen. Wih lah. Jroning sira munggah marang singgil mau wanita kang padha nyekel ampilan geger kabeh diarani kowe jiwa darat. Piye? Rambutmu memes kaya sutra. Kulitmu halus. Tanganmu lurus. Baumu kenceng. Wiwit songko palaraban nganti wimbo idep pangaras grono ladi jonggo pernojo widangan asto epek-epek driji ampean aku jebluran yang gendril tatatis didik-didik oh ya wila yen anak ing Pandhu Permadi yen anakku Durmagati kaya cah kembar ya ngendari nun lah iya kaya cah kembar Durmagati gunmane ya cetha ya Permadi ya mung rada seret yen gunman ning sreta kae kedungan pelo dheweke kowe ra tujune kok telat. Mung polatane level 3 kuwi sing marake dadi kenengane wong akeh. Lakune cekeh. Yuh, kembagus ora ilo-ilo. Yen guneman diden ora ngumani kancane, kaya bagus-bagus dhewe. Kowe biyen dek arep lairke Durma Gati ngidam apa? Kula mboten ngidam menapa-menapa, namung ngertos-ngertos lahir. Yen kula nggih mboten rumaos peputra Durma Gati. Ah biyen tak ngendi kuwi? Kabare ana desane kono jerukane Durma Gati alias Baliha. Lho sumengkrang gegermu iki apa? Permadi? Ingkang kula sengklit menika pusaka Kyai Kolonadha agemipun arindring pringgondani Prabu kula Trembaka nalika perang tanding kalian sawargi Kanjeng Rama Prabu Pandhu pusaka Kolonadha wau katamakaken ampeyanipun Kanjeng Rama saengga katriwandan. Sadèrèngipun pantat kamukswan Kyai Kolonadha dipun lolos dening Paman Widura dipun paringaken kula saengga sepriki. Oh. Oh. Remrem surem jiwang. Oh. Ingkan
lir manguswa kang layon. Ong denyoi langing kang mamanisi watanan niro layung kumel kucam rahnyo maratani Pandu, Pandu. Orang ngira yen to dumadimu dadi ugut yuswamu sabab pamutaing bojomu nom si madrim kang nalika semana ngidam-idam kaworan kepengin numpak lembu andini kang mestine kudu kekayuan yang manungso awit songko kepanduk liringin retro si madrim kang nyoto sulis yang warno nganti rubuh kau tamane Pandu lakuni hanrang beboyo tilaring madyo podo sumengkueng guru loko swan ngabiantarane sang yuang jagad gerinoto si Pandu gue kepengen bakal mukti akis karwaneme nganti direwangi nyepatan ni marang awak ediwi jebul ustap mau kateman Pandu kang podo isi timur kang mesini kudu ngayo mandining wong tua lanang parantini gelem ora gelem kudu dadi anak ing rondo. Oh Pandu, Pandu iya ya permati muga-muga mung sinandang dening Pandu kabeh para anak-anake nggone nyawang wong tuane duwe lakon kang mangkono tetepo dadi sawijining pepeling kang sarta wulang-wulang kautaman. Weruh dununging beneran luput yen to mangkono iku luput. Undi wonten pengendi kowe ngadawu? Pirang-pirang dina kang tansah rinembuk ana jroning pepahaman pun kakang drasan Kanjeng wa panembaling Talkanda raliyo coba monggone kepingin menehake sapirangan wengkon negara Ngastina ya iku ing alas Wisamarta. Ing alas Wisamarta kang jembare tanpa upama dina iki ndak paringake anak-anakmu supaya padha babat ing Wisamarta wisé dadi resik para anak-anakmu tak wenehi palilah sarta tak wenangake padha yasa kedaton ing kono pira-pira kaing prabaya kang kinarya waragat mengko bakal lumintu milih saka negara Ngastina. Gunjang kanjeng langit klap-klap oton lere kintang ngalis risang mawah kandrung keparang katulubuk kermoyak mayek saking jas baliur dari Sumitro tanoyo paran reh kabeh sineng warna nang saya maring sun ing kekakan adipati kados menopaken ing manah jelasan anak-anak kula mekaten lunturing sih pangapa duka
dateng purana anak kulo sampun kepareng maringaken sawengkon peranganing nagari Ngastina. Inggih menika ing Wana Wisa Marta. Matuaken kenging panuwun ingkang tanpa upami wadipati. Mekaten ugi ingkang putra pun pamadi mboten kantun ugi ngaturaken kenging panuwun. Yen aku ora matur nuwun. Wedha gawe dederan pasulayan Bratasena. Ora pasulayan kang mangkene tegese malah sak mestine. Yen ta aku sak kacang babat Wana Wisa Marta kuwi dianggep gandaraning modus terastra kura gelem nindakake. Nanging upamane aku iki wentala ngucap kamuktening Kurawa kalebu kang disandang wadipati mono lumunturing sih bapakku kang muswarga. Lho, nggih, wis nggih. Ada duit apa nggih? Nadyan mengkono aku ora kepengin amung nyawang sarta ngrungokake. Saguh ngluntorake pirang-pirang prabaya usungana kaya wedhi taunen kaya banyu bandha negara Ngastina. Yen kelakon mengkono tegese nggonku babat ki amung saka kasurung milik bondo welagat saka negara Ngastina. Aku sakajeng kepengin tumandang kang tanpa pengayomane Wadastrastra. Neng yo tampanan yo nggih ora kepengin lompo. Dasarmu apa? Aku sak sedulure si ombo jangkae melang-melang dadane kumilang cahyane malang pundake. Yen to sawijining satriya ngene gelem tumandang gawe mung dakake lumunturing sabiyantuning wong liya tegese ora jeneng sampurna. Aku wakmu dhewe. Lan bondo kang bakal tak ngragati tetilanane sawarga ingkang rama beng kabeh aku ora milik. Duh Bratasena kuwi aja bongol-bongol. Watak kuwi biyen kaya ngene aja do diwahi tak dudu Bratasena mengko. Wadipati kula nyuwun pamit. Kakang Adipati kula nyuwun pamit. Wah Prabu kula nyuwun pamit. Wah Prabu kula nyuwun pamit. Kundi, nganti sesak rasane atiku, yoyoh Kundi, tak sunake marang panguasane sing gawe jagat, Lulus Harjo Jayeng Bawono.
Sengkuni. Wonten pengendi kowe ngadhau? Saka pitono nggih. Wonten pengendi kowe ingkang ngadhau? Resi Druna, wonten pengendi kowe ngadhau? Nganti meh ora bisa ngucap ngrasakake. Utapi Bratasena. Ingkang ngetarake rasaku yen tak tutuh tanpa gawe pakartining anak-anakku mung ngene ya Sengkuni. Kowe nganti para ponak-ponakmu Kurawa moro kaget tumuli pamanu ana laku ning Pandhawa. Aja ditekake. Yen perlu apa kang dadi kebutuhan cukup ana upamane kang awujud piranti buga wastra lan brana harta. Prasto timbalan patuko kakang adipati kelana madal pasilan Kanjeng Rama kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit kang adipati. Yo. Sing jejeg lakumu aja padha kegoncangan lan seseretan.
musnya kundur Hang Raton Sang Adipati Destrastra. Sarimbit lan garwa Dewi Kendari senajan pepanjengan rampat dan tinawisan dedaharan parandini. Sang Adipati Datan Kersambuka labet maksih kengetan panyendune risang Brata Sena ing sarirane. Manjing jroning pamlengan ing pengangkah. Nedya minta penganing Jawata murih para putra kang anandhang dedosa. Awit saking tingkah pakartine denya keladukan dugal mbedugal lugal-lugalan. Anjeun jamah marang sadingah tak semenang-menang marang sapa wae kang sinanding. Mugantuk pangapurane Kang Akarya Jagat nanging nadyan bola-bali amuntu cipta Sang Adipati Destrastra tatan bangkit ning sanitya rinidu ing ruhara sikra kang bala tumingal campo samya medali. Sadet mileteng kota kong kaiwang kong menguncang niti bencang sangat dimitil latinya ngedali wawas trosta srawi loko kaya buta singa berakhir. Palto ingkang sawak mandar saking siti bentar lon-lonan lampah nyori sang pamati urut margi lempeng sak ngajenging taratak arambat muging galadak mehtan bangkit lumaksun labet binendung diningkeng purwanito kang samya nyaketi waneh-waneh patrape sawaneh ana ingkang ngujiwat sawaneh wonten ing ngandhetawil sawaneh ana kang ambeb alang sekar sawaneh ana ing ngatetawis pangunjukan lan sapepadane parandine Raden Pemadi Datan kengguh among kletam klecem kewala urang mungake para wanita jroning prada senajan saking dusun ngadusun kerik lampit belum katimpul. Dene wis dangoneng tanpa panggihan liwah tata nyumurupi citrane risang pamadi mino senajan kedarang darang. Bebasan teken janggut suku jojo para kang wis nini-nini pikun pari kedah perang kang ananya ketiung gali sang bagus. Musnya saket sumung kemana mbah pepodo. Sarwi minto hang rerepo murih panjanging yuswa moto sanga pekik anggung mantuk-mantuk kewolo tatan kapireng seklima pangantikane. Teh poro brahmaning projo kang samya kutuk makendeng kendeng angubar dupo juning batin suko-sukur marang Hyang Agung nirmolo waluyaning pandho kang kinali sakit dening bebaya latu duk kalane ana bali golo-golo kumarenggeng lir bramara lungsung kembang swaraning para pandhita kang samya asesanti mulya mleh mulya jayaning pandhawa. Akreh para prajurit kang samya sikep dedamel ngadeg jejeg tane pah datan tumulih menteleng netrane. Anggung maspal sake marang sulah sabawaning para Pandhawa jroning cipta. Muga-muga kaperbawan tuwin katumrapan dateng lekas-lekas risang pamadi. Satunggaling satriya kang rame ing gawe sepening pamrih. Najan pronang kudu kang sampeyan luntun kudane dwiradane anglur selur bebanjengan ana telenging margi dadya kangget lampahe kudu tinantangan ing pinggir margi sang nang kudu sumembah nguswa pepodo
bumi kang bibar kalangkungan di sang pamadi sinebaran sekar-sekar lumrang kaya pancaran sari siniket lampaing kang podo hebat andulu neng nawau kausa kentos kang tinarito lampaing Dewi Kunti miwah para putra sampun dugi sandhawining kitra negari Ngastina dadya kang keklampahe. Lukito linuting kidung kadung kadreng ngomong mamangun manah ora ayu ayo no pangasam yo kolo kumulung manatu koro karanani romang apos pos pito wangsalan semon oh Kanjeng Ibu opo ngir anakku pun totiwo saenggo suk-sukan raos sing manah kula labet kasurung raos gambira awit saking Wadipati Destrastra tinarbuka penggalihipun enget bilih kagungan putra pulunan ingkang gesangipun bebasan kados dene sarah mungging jalani di
ngibaratipun kukila ingkang dereng kantoraning pundi tondok miwah pentokipun saingga keprebel pangandikanipun ingkang dhat luhur ngelilakaken sawengkon nagari Ngastina inggih menika telenging wana wisa marta sawetahipun kaparingaken dhateng para putra paduka Pandhawa kadhawuhan hamba bakti miwah para Pandhawa winenang ayasa kadhaton ing mriku minangka timbanganipun nagari Ngastina lekas ingkang luhuripun mekaten mugi-mugi andayanana dhateng para Pandhawa anggenipun nedya nindakaken pakaryan murih raharja kang sami pinanggih saged kasebatan menapa ingkang ginayuh adeging kita ingkang nedya dipun adani dening Pandhawa. Mulup puntadewa yen to bisa tak ucapake kiraku lelakon iki bakal dinatet dening jagat saisine para Pandhawa kang uripe tanpa beda kaya janma kumpra samengko ingang kadarajate dening pepundhenmu kakang Dipati Dustarastra lega-lega weng penggalih maringake piagem kang pinaringake marang para Pandhawa tetepe duwe wewenang lan panguwasa sabutuwe wana Wisamarta kang bakal dibabat iki mengko muga-muga kula titi mangsa lekasing kang wokang tetela luring budi dadi asrana panunggaling Pandhawa lan Kurawa yongger. Ibu ingkang putra pun pamati dat urmojong salebeting manah awit saking keparengipun Wadipati Dustarastra anggenipun kengetan pilih nyatanipun ingkang pinaringaken ing kula sakadang menika inggih tetilaranipun sawargi Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Lang senajan mekaten para Pandhawa ingkang wiwit timur mboten nate runtik miwah mboten nate ngucik warisan nagari Ngastina iwadini kembrebel penggalihipun Wadipati Dustarastra maringaken ing wana Wisamarta ageming manah kula mboten beda nampi kanugrahaning dewa ingkang agengipun tanpa upami. Sik. Penemuku beda dewi, ibu. Ngepungger Bratasena. Abeh. Podho tuwuh rasa gembira awit saka nggone nampa alas Wisamarta dining Wadipati Dustarastra ning yen aku ora. Kabeh mau tak anggap sawijining bab-bab kang ora sejati. Apa ta kulup sabab petine sira ngucap mangkono aja nglincipi carang Bapak Bratasena. Bratasena aja ngurupake geni ingkang wis adem. Aja gawe dak-dakaning pasulayan becik endi wong dardah kalawan kang rukun. Kakang Mas kaparang arbah-arbah pisang awit saking paringipun Kanjeng Ibu ya sing durubu-rubu gedang ya semen durubu-rubu gedang. Ning sawijining perkara pangembate kudu nganggo nalar. Yen panten Wadipati Dustarastra sawijining manungsa kang luhur bebudene krana ngapa ora bisa nuturi anak-anake kang padha pating jelempah nalare. Kladuan lugal-lugalan patraping para Kurawa kang nyatane diunggar kaya dene jago ana kalangan. Tak semenang-wenange kinarya gada.
dak siane kinarya kekudung. Yen pancen manungsa kang luwiring budi wiwit saka pangutap lan tindak tanduk sabendinane kudu ditulat dening anak-anake. Dinaku ngutap lakon iki ora tuwa saka rasa sejati sak temene. Nadyan nglilakake ing warna Wisamarta nanging jroning patin mengku pamrih-pamrih kang tinantu. Ora liya coba mung kepengin mulyakake anak-anake dhewe. Kowe kok ngutap ngono kulup dasarmu apa? Ya. Kanjeng Ibu, yen aku dianggep luput, mbok menawa ya mung ibu sing menang nugel kulune Bratasena. Margo ibu kang anglairake ngaku, dosa apa kang tak sandang yen aku tutur-tutur marang ibu kang nglairake nanging ngatas aku manungsa turya anakmu. Murga geling-gelingan kanjeng ibu, dek aku isih sifat jabang bayi tau tok kudang, urepu iki karo tok dadi ake opo. Sak ora-orane dadi satriya ning praja. Lekas-lekas manggung sinudar sono dening kabeh para manungsa. Ya, yen ngono aku menang ngutap iki. Waton aja gawe dederan dardah sak madyan ning kulawarga. Kang mengkono tak sirik. Nanging dardah ora dardah mau sak temene awas saka pakar dening manungsa dewi-dewi. Ngene. Kulawa kang tatahe 100. Mung kaliyan nglungguhi kloso kemelar. Apa-apa wis dicawisi, kamukten dicawisi, pangkat dicawisi, derajat disediakake. Buka wastra prana harta kabeh sumanding. Yen to nganti Pandhawa eling. Yen kabeh sing dinggo pancataning kamukten kula mau tinggalane bapakne Pandhawa tan murung aku mesti bakal ngamuk. Mula kanggo ngedem-dem, kanggo meper. Rasa penagihku marang Wadipati Destrastra saingga dheweke wani nglilakake warna Wisamarta. Nalika isih ana stinggil akeh-akeh sing didhawuhake kepengin bakal sabyantu kaing Prawadya kon ngrewangi babat aku moh nampa arep diragati prabiyane kabeh saka negara Lastina adek ing kraton aku ora sudi nampa margotan murunga ing mengko amung dadi teleng ing pangundamana upamane kasbadan Pandhawa babat nganti wis kotra wujud ing kraton pangucape Kurawa aja dibiyantu Kurawa ora bakal bisa ngadeg. Mula ibu kang mengkono nadyan wiwit saiki nganti mengko rampung ing gawe sak gluguting kolang kaling aku ora rumangsa diwenehi ganjaran dening Wadipati Destrastra warna Wisamarta ingkang tak babat iki mengko dermo aku naluri tinggalane wong tuwa kang wis warga. Narapati Dharma Putra Maturing Raka Narendra Rimuratisa Waspa ing Madya Wasananira Katur Satoya Matur sadaya mring sang rahmatu ratna Tunggir berbel waspane pun ibu wiwit angutap sepisanan nganti ngerampungi sarambut orang nukang luput kandamu kabeh bener kulup nanging sanat jan mangkunwa siro kang tinmu bener ya lingolamun siro kang tinmu nom
padha pisan mani celandakan cilik ngrasani gedhe genti ketap kalawan kang tinemu werda tu sapa kang tok sandeng. Lakon kasang saya sinang saya kang padha sinandangan tining aku sa anak-anakku muga dadi panebusing dedosa kang sinandang nadyan kang dirumangsani apa dining kang ora dirumangsani jermanungsa ora bakal kinalesake saliring dedosa ora ana ingkang sampurna dhewing jagat kecoba mung kang ayasa bawana iki kula. Urang timbalan paduka Kanjeng Ibu kula punta dewa kula Kanjeng Ibu wonten pengendika ingkang adawu. Protosena apa permadi kula Kanjeng Ibu kembar nggir kula wonten pengendika ingkang adawu. Ing tata gelar sira makarti jroning batin ngestya marang Gusti. Wiwit krembyaing tanganmu jumangkaing sukumu kedheping netramu. Aja lali tansah ngucap wa marang asmane bapakmu kang suwarga ya nggih. Alun gulung kegulungan kang pontoworo tarik ung ngakalah olmati aling catur dendo erisang protosino apa to marmane sinebut catur dendo catur iku wilangan papat dendo talan ngakla ono madyaning dalanggung prapatan kang mapan ono telenging wono wiso marto menteleng netrani mencorong maweh perbawa padang pranyotori sang broto sino wiwit durung linairaki ngurpi gemlaring kanan wusangkep kabeh busanane kang sarwo gede di toyo pai tai yen menang tane pak sejati ni samadi dari sang protosino asto kalih angemek mek pupuk kang mungging bebathuk ingkang sinebat pupuk emas erineko jejarote ngasem pupuk emas minangka pertanda pangidhepe marang sang yang prapancana dewatan ing angin
dicaro tinggal asem senadyan ing lair aga jroning patilang ngrawit kaya dicaro tinggal asem kiblating malem Mbah Kusnyawidi. Marang diwata ning angen ana nggih Sang Hyang Bayu. Kang mangkono wis kena sinebut kaya tapi wong sepuh lirih sepuh sepi hawa awas urune ngatunggil. Datin hanggraito ing lair Prayitna. Sumping budak sinumpet amengku kawruh panunggalane Sang Hyang Hotipati. Ari Sang Bratasena pinter nang api-api baliru. Najan sejatine wis bisa mengku kanan nanging sanget angitipi. Anting-anting panunggul mani ing banyu maweh daya perbawa padhang. Paling alih Sang Bratasena wis datan samar nyawang marang sawiji-wiji najan kang agal kang lembut. Sanes karo wis kacakup linegem dadi sawiji nuksmeng jroning sanubari. Aga kalung logo bondolo gedhe tegese. Yen pinuju panca pakah pangamu Sang Bratasena kaya kururaning nagara Jarawasta kalah kalah kalahe mati. Kelat baurine kobali bar manggis pinelah tekan kendagane yon jabane yon jrone sinebutake Bawaleksana. Pangutape datan atil lamisan yen muni ya tumus tekan jrone. Agegelang tondro kirono tondro aning wujud kirono wulan sumoretah yane Sang Bratasena kadi pepadangi ngerembulan. Kuku pontonoko pontolimonoko landep landep limotin ekem dadi sawijing ras pantes kinaryo kekaman. Paning setinde poro numpang wentis kekalih. Kang mangkono minangka pralampita lamun Sang Bratasena wis datan kekilapan marang dununging sesembah marang sesembahan kang sejati aku kampuh poleng. Bang pintula bang ireng kuning putih. Abang marang kanepsa ireng marang kasantosan kuning kabilain putih marang kasukcen sekawan perkawis pus bisa rinangkus dadi sewiji. Bang pintula bang ireng kuning putih. Abang marang kanepsa ireng marang kasantosan kuning kabilain putih marang kasukcen sekawan perkawis pus bisa rinangkus dadi sewiji. Nentengake sabuke sining setan karisak tekem bangkeane Sang Bratasena. Kuyut cuman kambuh tibane.